biji langit niro sangnar pati lampahiro alon biji langit niro sangnar pati lampahiro alon kinarebek padaya yuwanan niro solahiro ingit lirhapsari sang noro pati sayuk rukun bebarengan rokan sadhe lilalan lagawa kanggo mulyane negara siji telu maju papat papat diulang-ulangake mati enggal rampunge kula bis kontul baris kula bis kontul baris Lopes kontol baris, Lopes kontol baris. Haoe, dua lolo, lolo lolo loe, dua lolo, lolo loloe, dua lolo. Sayuk rukun bebarengan rokan jati lilolan legowo kanggo mulyane negara siji telu maju papat papat diulang-ulangake mati enggal rampunge Lopes kontol baris Lopes kontol baris Lopes kontol baris Lopes kontol baris
ojo ene ukur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo aku mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake hingga rampunge kolopis kontul baris kolopis kontul baris kolopis kontul baris kolopis kontul baris
suka sambung foto pangeston keluarga Gageng Bobo Gimin monggo panjenenganipun keluarga Gageng Bobo Gimin kepareng ada di foto pangeston dan Gumantos. Yening tawang ana lintang tak ayu aku ndeni marang meko ingang kosong sun takon wat taning reki janjiku eling sumatot ras sing tias ingsun nimasin sun prasopo sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan langkam nduk yo ayo Kak yo mil comil
lulus Mugi Kinaryoho Merbawani Joni Warago kagilan Bobo Gimin Ibu Sari Reta Ketua Hawangso Pinukut sami sasawat awis atur para tamu sadaro Yoko bareng Jiro Lu. Aduh, Yoko gang ini cocok rokoknya lho yang ini. Orang main-main Pak Gimin maringi rokok Jarum Super. Jarum Super. Biasanya ini nek sasi sepi ini yang ngomaki senior. Menoro, ini Jarum Super, wah jan hebat semangat loh. Ayo. Telah ngening kalangguan agara wanda mutara ginon ginon lirgonang sureng sorote tanpa dan kasolan matahari purnane kono himohana wah begah pelupa sampah dene kemaran
Blegegek Blegegek ugek mel-mel sadulita. Lae wong Bagus Saryono lan Sira Dwi Andriani dawuh apa Kakang? Wonten dawuh Kakang kaya toko. Rina wong ingin paduka meminta sih welasane Gusti kang purba jagat kasembadan nampi nugrahane Gusti kang senebat wahyu judul sejati den kula nderek bingkah nderek mangayu bagya ndedonga wong pangajab kenipun bangun balwisma paduka tansah ayem tentrem ngerti dununging urip kang sejati kang tumuju dhateng kamulyan kang sejati. Sembah nuwun Kakang Semar. Mangeling-eling ngendikane para winasis jaman iki pun tuwa nggih Den. Jaman tuwa kebak godhong pangrencana akeh wong kang tumindak durjana hangkara murka. Mula bumine hoyak segarane bludak banjir bandang angin gedhe. Kahanan saya tambah kegirisi. Banjur piye Kakang Semar mangeling-eling ngendikane mbah-mbah biyen paling pemarah para leluhur sak bejo-bejane kang lali si bejo kang eling lan mas padha tegese piye Kakang Semar paduka siji kedah tumungkul sumembah netepi dijeban agama kang iren asuk manembah marang Gusti ampun lali nek Islam ya 5 wektu nek Kristen ya nyang gereja. Iya ya Kakang Semar sing ngangka loro paduka ampun lali bekti dhateng Rama ta Ibu. Sababe piye Kakang? Marga sampean biyen sadurunge lair ana bumi Nusantara. Ning alam donya sampean tapa ana sadurunge samudra Minangkalbu suwene sasi 10 dina lawase. Mula kamulyan paduka menika sing nekem ya Ibu sampean ampun sisan-pisan natoni atine wong tuwa nggih Den. Iya ya Kakang Semar. Nala gareng piturake Bagong dawuh Pak. Campur sari tepunge dhisik. Sesarengan paguyuban campur sari Baskara Indonesia. Ingkang dipun pangarsani Dimas Suparno Clewu. Wingking saking Jogja Parangtritis jujuk saja mung adu tritis. Baskara musik pathak watu pathak del. Sinengguyung wonten Tri Widyawati Marak Mangayun sing sepisan mriki widodari saking Laladan Colomadu Karanganyar. Tasih keturunan Cina. Menika keturunanipun Liceng suwe nek kleru. Ketok mripate sipit. Eka Comil kepareng jumeneng kene wong ayu. Kene. Nah, kene ngadeg kene. Biyayene ya sing ayu. Anakmu piro? Yo karo ane to, Mbah. Urip ora? Nggih, pripun dawuh, Dik? Anakmu piro? Kalih, resunipun, nggih. Bojomu piro? 6 setunggal. Oh, siji. Anak loro ki Pak loro ngono. Ora. Ning bojo ki ning omah. Ngono. Nek ning kene Isih perawan. wah, dadi kaya plat kuning. Kaya kendaraan sapa sing numpaki kabeh dhewe entuk nurut nang kene. Ya ora numpaki kok. Ngejog. Iya. Coba iki. Oh. Cantika, omahmu ndi, Nduk? Oh, Cemani Sukarjo. Ngatek kene. Cendeki peli. Nah, iki tasih perawan menika. Nggih, Bu, tasih perawan. Nggih, perone nek awan. Jangkep Tri Widyawati. Jawa iki, Bu. Heni, oh Heni Ratna alias Tukinem. Mahmu ngendi, Nduk? Ora mbok gawa, ya wis. Sing nganyar dadi ya. Para tamu wonten kalodhangan menika makarsaraken kadang mitra kerja Baim. Matur nuwun Pak Eko, Pak Dewan. Ampun lali pepeling nggih, Mas. Nah, 100.000 Pak Dewan berkah barokah, sukses selalu karirnya. Nggih. Baim Rental Audio Sound System, sound ingkang sampun kawentar wonten ing Bungur Swantara.
lukitaning alam ponyo sumawur sekar molan sumawur sekar molan was aja mung dadi tontonan ning kala mangsa kena kanggo tuntunan. Wong seni iki lambang kerukunane wong Jawa, media dakwahnya orang Jawa duk nalika semono dakwah kuwi nyebarke agama ana para wali nganggo gamelan mergo ngaturke jumbo swasana kanca-kanca. Seminten pas mboten kang lima puniki katindakno mring prasasama aja padha ditinggalke rukun Islam niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindakno poso papat ya kating 5 ibadah haji rukun Islam sampurna kur bareng cah loro nduk kene nduk ya pepeling kene cah loro sing perawan-perawan sing ditokke engko sing mbok-mbokane keri. Nah, pepeling digarap buka mburi mawon sajae ora pas karo nadane karo iramane. Monggo. Monggo. Ya, tak dongleng. Yo, ayo. Monggo kanca-kanca. Yo, pepeling nuhoni pamundutan saking Pak Dewan, ya Pak Eko Mujiono. Kanca-kanca, Baskara dados
Putri Sulis ya ing warni nun sewu nggih Pak nggih. Sri Uning Mustika Tuban. Aku ki salfok karo lenggahe bapak iku. Lah ngopo? Pak mbok ora dimingkup, Pak. Lah ngopo wong lanang mingkup kan yo angel. Margo ki enek alat kabilatore. Lenggahe ning ajeng to. Lah aku kok dadi piye? Ingin saja putra Kanjeng Suro lawe tuk prangkung pojona kara mebelo wirat moyo ajeng mangke iklan-iklan. Mboten to Pak, mbok jenengan iki ngendika kula tak madhep mriko. Mosok kula pariki bemper. Tanurung sihuning gugur dadi kusumaning bangsa. Dawahke apa nduk langgame manut sampean? Langgame Sri Uning mau. Sri Uning ya. Sri Uning Mustika Tuban. Lan sapaya pati. Lalalewa separuh digarap seragenan gen regeng ya Mas ya yang apa
Eka. Sumloro saka Dirgantara 50.000 bebungah. Nggih. Saka Juragan Sayur Jaya Raya Nogosari Keongan Nduk. Juragan Sayur. Juragan Sayur. Ngersake perahu layar aja diplerok iki to Mas. Oh nggih, wah jan. Oh di, oh menika piye? Alhamdulillah iki hasil dari polo gembandul lan polo kependem ya. Apa kuwi sing gembandul? Gembandul kuwi eneng kae lho, eneng lombok, eneng tomat, timun. Lah iki gembandul. Ki seneng ta timun? Wah, seneng banget. Iya. Yo ditampa bebunge 50.000. Matur nuwun. Marga wong wedok ki wadah saumpamane. Wah nggih. Wadah guna kaya ya to, esuk bisa nyimpen lan nglumbukke. Wadah penemu ya to. Wadah bocah ya to. Wadah lah sing kari dhewe. Nggih. Menika wah aku ki yo seneng lho Pak Nek ngene iki. Iya, mula kuwi. Piyayi iki nek piyayi kene iki budaya kabeh. Iya. Beda karo nggon aku kono. Didongake muga-muga Juragane Sayur Jaya Raya tansah sukses. Yo panene melimpah. Amin, amin, amin. Bablas ke wae ora apa-apa. Nggih. Ya. Ya. Iya. Ya, mau layar kumelut ngenangken tiasa ngabege kawing sagung jajan oh nanging sanget hangikipi sang rensikaneka putra kang anjek saking wiaji tansah marmaring sukma silung moyo winah ing sepi sinembang telengingan lir pambukaning warana sirep ke Mas
pamundutan saking besan kinasih muga kena kanggo tombo kesel ya nok. Napa Mas? Ya iki pamundutane besan kinasih. Gek disambung yo iki live streaming gen urut gen runtut marga iki kagiatan langsung yang ada di mancanegara, yang ada di Jakarta dan sebagainya bisa menyaksikan Pak Gimin yang mantu. Oke. Iya, Dok. Angat jalan sore tempe ojo golek-golek ojo golek-golek iki mari Allah jas ireng karo ireng Pak Gimin seneng tamune yo seneng Pak Gimin seneng tamune yo seneng jas ireng karo ireng Pak Gimin seneng tamune yo seneng lho iki lah ya wong disugata kaya nah iya kemulu syukur alhamdulillah datang ke dalam Allah Subhanahu wa taala. Nikmat mana yang kau dustai? Di sini suasana aman, adoh saka banjir, adoh saka angin, puting beliung, tanah longsor. Kita prihatin yang ada di Sumatera, Aceh lan liya-liyane kuwi jerite tangis sing padha kekurangan pangan, sing padha awake lara, jeriting wong tuwa sing lagi kelangan papan panggonan lan semu barang ilang kabeh. Mula kudu diwakake nggone syukur marang Gusti. Lho ning jagongan kene iki dahar es ya seger ram. Yo dahar sego ya wareg wah dan nikmate ram. Lho iki mula kudu digedhek-gedhekke nggonmu syukur marang Gusti. Ngono ya. Syukur kok Pak De. Iya, alhamdulillah najan to. Iki dadi presiden Gelang Kalung kalah karo ibu iki tak kandhani. Alah iki sepi kok, De. Ya wis sawangan ibu iki lho, gelange iki lho. Gedene sakmene. Mbok kula ngapik kalunge iki lho. Sing klewer kaya ngono. Mosok niki penyanyi laris kok sitoke ra duwe gelang, Bu. Iki lagi sepine gaden kabeh kok. Nggih ayu jane ora ndek apa-apa kok. Bolang nggih. Lah wong ya sepi jope Pak De. Wong ya kahanane lagi kaya ngene, tak lebokne gaden kabeh. Oh, ngono-ngono ya ora apa-apa. Sing penting jalan sik ya tunggu nyambung nyawa ya to. Apik. Iya. Iki ning Podang Kuning ya, Nok. Nggih. Pamundutane Pak Gimin nek nganti ora diaturke ya mesake celewu. Lah nggih. Celewu kok nek nganti iki ora mbaturke mulih iki wis ana apa pidana. Pidana potong mulih lakune dengkleh-dengkleh. Mas Ewu. Yo Podang Kuning garap Sragenan ya, Kang. Nggih. Yo kaya ngapa? Yo greget. Kaya ngapa? Sugeng midhangetaken Pak Gimin. Atur para tamu saringan Baskara Ento Audio Sound System. Podang Kuning
sik ya. Oh, ambekan sih. Iya, ambekan sih, ora apa-apa. Apa kowe